Jarane mau semprot. Endi kok enak semprot kon ganengi. Piye iki? Yo, alah. Panas ning donya kaya ngene iki aja meneh panas ning rokok mak. Makmu. Yo. Di mau kang mencing urung teko-teko ket mau. Jarene wis disemprot. Ketek sik kaya ngene kabeh iki. Ndiri kaya ngene iki ra ngerti. Salah ya wis. Ora yo sebrene kang mencing. Alah. Jarene ngarit mau ora teko-teko. Oh, masa saka kene oceh-oceh lan. Karo ngenteni nulis. Yo, gawene ngamuk kaya ngono ya kakangku tercinta. Oh, ini ndi ya ket mau ora teko. Ya ngopi sithik wae lah. Ngopi! Oi ngopi! Pemuda anti narkoba. Ini awake dhewe nganggoni narkoba. Terus bangsa iki arep kepiye? Amarga bangsa iki dititipne ning pundakmu. Lah nek pemudane para pemuda arep nggo narkoba. Yo hancur, ora makmu. Harum. Nah. Ya, baru bisa dapat minggu ini. Apa ngabunge kok iki sepiro. Anu tak yo ora ora bocah. Oh. Tenanan minggu iki. Wis piye tak nang iki. Rasane koyo ngobak sawah. Obat itu ora dian koso. Ora bisa lah. Tak tinggal lara di sini sekarang ini. Oh alah, wong urip gaweane rekosone ram. Gawean iki kapan aku arep penak. Wis ngarit, yo golek kayu, minggiri. Kok kaya kancane kae penak uripe. Ngene iki kek mbiyen rekoso. Kadang aku kaya ora kuat ngadapi urip. Yo apa piye meneh jalan-jalane wong urip ngene iki ora dilakoni, yo ora mangan, dilakoni yo ora kuat. Sesuwe aku yo senep ngene kan ngene iki. Alah, urip kaya ngene iki. Yo ngaret, lho ngaret. Alah. Yo sane lagi atret. Ngopi dhisik lah. Enak kopi ya. Bekas gatel apa-apa. Dirampung sik tret nek minggiri tak ngopi sik. Kesel aku lem mlaku. Yo yo. Moro, rene yang ngopi lek gak kopi iki kepala anak dua ora cepet. Rene gak lek ora ngopi. Ya yo lek rene. Wong guru tiap dino gawe muring-muring. Ora cepet tuwak. Ya ini ki lagi teko iki kok ndi lho, Kang? Mau dinteni lagi teko. Gawene guru murang-muring wae. Cepet tuwek. Apa ngaspringis malan. Pikir tidak padul iki. Gacok ndasmu iki. Kok tegel meto cret-cret arep bandol lekangmu rupane sing kaya ngene iki. Wong kok ya lemen gampang melan banjoh. Aku ki jengkel. Jarene sawahe wis disemprot. Wis tak parani blas. Nesu, dapus ngono kuwi. Ya ngono kuwi rasane cret. Dapus kang ning. Yes. Rasane iki kowe iki jujur lho, Kang.
Walaupun raimu ngono elek kuwi jujur wonge. Ning Indonesia iki butuh sing jujur wong kaya kowe kuwi lho. Walaupun elek iki ora apa-apa. Ngono lho. Ngerti ra? Mbok yo aja ngapusi. Ngono lho. Lah nek kowe ngapusi kaya ngono kuwi yo aku yo kuciwa Kang. Ning Indonesia iki butuh wong jujur. Nah, jujur tenan sing jujur sejujur-jujure. Nek wong kabeh ngapusi terus wong sing paling apik sedunia iki kowe kuwi lho Kang. Meskipun wajahmu ora iso mbayangke. Tapi ya kowe iki atimu kuwi lho, wong sing digoleki atine iki mau. Angger wonge elek. Ya ora apa-apa, sementing atine ngono lho, atine jujur. Wong ki mbutuhne wong sing jujur sing kaya kowe kuwi lho Kang. Ngono lho. Kangmu cret, ya memang ini iki kok memang rupane elek, tapi atine cret. Apik. Kangmu lho cret. Kang ya, aku tak ngrampunge kae sithik ya. Sak sore iki. Ayo. Jam. Apa kowe kae? Lah kono nah. Gua anak harta karun. Apa ngerti? Loh, golong. Loh. Yo kaya ngene iki wis mbok jenenge wong ngono nemu yo. Apa ngerti? Masya Allah. Mbok yo aja kaya cah cilik to Kang malah dik ngopo. Kowe iki batinmu golek apa nek ngono kuwi? Harta karun, Cret, iki meneng Cret. Iki harta karun iki, harta karun. Loh. Loh, harta karun. Dirampungke kuwi. Wong edan. Lah piye kok mbak harta karun kan? Wong turun aku nggo pacul Cret. Mulai harta karun ngene iki. Alah Cret, angel. Urip ki mbok sing sabar. Wong iki linu weh. Kuwi lho linu weh. Sing sabar ngono lho. Ora gawene wis dumel. Iya Cret. Sabar. Iki pokokmu Cret. Oh, alah. Goblok iki Cret. Sabar piye? Alah, kayak kok ngene. Kayak Cret. Kok kare Cret. Alah Cret. Masya Allah. Alah kayak Cret, alah ngene iki kok minggu kok ora jep. Alah. Bener saja. Wah, kamu kok ya ora gelem jak-jak ya. Gua kuwi. Diri, arep ngarit rasane.